Anake sapa ya Namanya itu? Mas siapa wong bagus? Heeh. Anu. Kok so anu. Sing mbok inget iki rayo aja susu, Mas. Engko nek mutah Lah lho. iya. Ngingeti susu berarti kapusan. Lah iya, wong gombale kok diinget. Lah iya. Sik tok gentenan kok kebagian nyapa to kok Bagian. cetakno ki lho. Rene nekno rene wene mburi. Nah, kene. Ya, Apa-apa iki gombal kok yo. Nah, tangane stoke. Susu nek bar dilondre iki ya laris. Tenan iki tak uculi dengi Mas, tak PP-ne gendenge dirubung semut tok. Lho nyapa to? Ora aduh ya Allah Mas goyok iki laku. Yang sing mburi iki jenenge Mas apa Mas? Mas Rizky, aku Mbak Lesti loh Mas. Rizky karo Lesti ya. Kelas berapa Mas? Kelas 3. Kok anyep toh Mas tanganmu Mas?